Budi Cokro kalian putra Mbak Nur, Mbak Ning, monggo minara dulur kuwe dok. Luar biasa koleksi ini lagu Pak Giri elok tenan kuatah sangat saben-saben pinangge kula mesti lagune ganti elok iki karo latihan niki terutami nggih manten kekali sekarang wis niat do jejuduan aja ngasih kegodho liya nah betul ndak uripe malah gawe keseksone nah, wong liya niki mau kula nggih pun sematur lah mantene nyumbang lagu Cuma Kamu diseseni poro rawuh jadi Cuma Kamu iki aja nganti wong liya sing duwe. Ismanut wah kulo tak ngaran napa nggih nggih oke kulo tak ngaturke niki rekan-rekan keluarga besar PT Aramijaya, mas-mas, mbak-mbak yang telah hadir menyebarkan waktunya, terima kasih. Mas Arno, ojo kondur lebar iki penjenengan lho. Wis tasli, pokoknya kena request. Ampun kondur rin, nah, ngunjuk-ngunjuk rin, santai. Nah, sorry. Iki aku ya soalnya kroso nang rosok iki kroso. Ya, monggo. Lagune sampun napa? Badung. Roro Jonggrang, Pak. Oh, Roro Jonggrang. Yes, Lendro. Monggo.